Ya ampun, yo ndek ngenane ning omahku kena. Lah teko ora mpundangi kowe. Yo ngono kuwi teko terus ngono lho. Ora diundangi ya ora wani teko lancar. Masalah piye to Mas? Anakku arek sunat. Iya. Carane piye? Nyeluk sapa? Nyeluk sapa? Nyeluk sapa piye to? Nyeluk wasit no. Yo mantri to utawa dokter bocah kocok iki. Lah ra roh lah kuwi ora tau delok wong sunat. Dokter sunat. Dokter kon mara ning ndi? Kon mara yo piye to bocah iki mara ning tengah lapangan. Yo ning omahmu. Oh ning omahku. Oh mlebu ning omahmu bleng. Mlebu ning ndi? Dilebokne kamar. Kamare sapa? Kamare bojomu. Kamare bojok pas kapane wong sing sunat. Jejen. Sing sunat iki dudu bojone. Maksudnya yo ning kamare anakmu lebokno to dokter bleng. Mlebu ning kamare Anakmu. Duwe wong Islam kok dudu to? Islam no. Nek wong uluk salam kudu wajibe dijawab. Enek salam sing gak wajib dijawab. Apa kuwi? Salam imam karo makmum lepas jamaah. Piye piye? Pas atakiyat nih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masuk makmum, waalaikumsalam. Ramu itu dah. Raisa dek. Sampean berarti sholat to Mas? Piye ta dek? Dek. Sampean wong Islam ya? Islam dek, lahir cenger lho. Aku langsung adan. Oh, non sewu. Dan atas sono. Berarti awakmu sholat lho. Sholat to ngomong sholat as-sholatu imaduddin. Sholat dicakak ing agama. Ya Allah. Melihat lan orang agama tergantung cakakmu, saudara-saudara. Iya yo rasa boke saudara-saudara. Berarti sholat ki penting no Dek ya. Penting sholat ki penting harus dinomorsatukan. Lho berarti sholat ki nomor piro? Nomor 1. Lah cengok we. Cepada nelangsa Jamane jaman rekoso urip pancen angel kudune ra usah ngomek lagu koyo ngene yo apa jamu temu ireng bojo lemu ning ati seneng lah tak golek-golek nih bojo awake jamu temu lawak bojo lemu ning awak penak jamu cabe puyang bojo mati nyelot sayang jamu beras kencur bojo lemu ngentekno kasur piye to paribasane iki sirah dienggo sikil nggo sirah lah iya akurbat berarti ngono lho ora ngerti awan ora ngerti bengi lho oh ngelone Pak Edi picek kowe berarti lho caki Pak iki lho ngelone Pak tapun lambene judo lho dijak omongan lah kowe kleru lah ngomong tegese lek nggone nyambut gawe iki direwangi adus keringet lah apa rene banyu keringet to Kene lho kayak maksud kuwi. Mas Edi ki nyambut gawe keringete sak grontol-grontol. Bayu lah metune teko ndi kok keringet sak grontol-grontol. Keringet yo kakek yo tes ngono tok. Tegese nek nyambut gawe Pak Edi wi membanting tulang. Alah linu kabeh sumpah. Aku tangan tak banting linu apa nek. Omongane karo wong SDM rendah. SDM rendah ya ngono. Piye ta? Nyambut gawene Pak Edi ki mati-matian. Lu sik urip mbok pateni jane kocok apa piye kowe. Kowe tak tapuk lambemu lho ki boloku lho kowe. Kowe lak ngomong mbok sing genah to. Ngomong angel to niki ngomong rendah-rendah. Sing selevel mawon. Selevel mawon. Niki mboten Sing penting wong lanang ki duwe wong wedok iki tenan. Apa iki apa ya lho tak bingung. Apa deh Wong lanang ora duwe kok wong itu ora iso keri lho. iki apa ta aku? Ya cak cengelmu tenan. Iki omongin hahaha ngene. Apa? Kok iki tegese kaya, megawe yo golek kaya, aja melu mara tuwa. Melu mara tuwa setahun ra apa-apa, genep 5 tahun mara tuwa melarat. Iya iya, kudu iso berdikari. Gitu. Metu nalare golek kaya dhewe. Nek sing lanang wis duwe kok, wong wedok ya kudu duwe tu. Iki apa to iki Mas aku tak bacok cengelmu tenan karo Mas. Omonganmu jorok. Iki mesti ngono kuwi lho. Nyatane kudu ngono kuwi ya. Wong lanang kaya duwe tu. Nek gane kok gane tu terus dadine piye? Ya ora iso keri ya. Lah iya. Ngerti lho ngomong salat manggon di. Lho. Yo ning ngarep dhewe. Ngarepe imam aku sing mesti iki genahe. Ya Allah Gusti nyuwun ngapura astagfirullahaladzim. Iki lho. Yo sing ngeculne lho sapa? Sumpah aku mesti ning ngarepe imammu. Tenan to kowe tak omongi kowe. Kowe iki ning gurine imam. Lho, gurine imam cagak goblokmu. Cagak. Neng dinggon ki nek jenenge salat ki neng gurine imam goblok. Gurine imam cagak, masjide cilik tak omongi. Ning ngarep dhewe ki imam. Lho, gopur nggonku jenenge kuwi. Dudu imam Pak Gopur Sing mimpin salat ke lho imam. Gopur Dek.